katon ngamarto pinaryo pumurti teng gawi. Awu totor jadi projo katon panjang punjung pasir pabur pinaryo kemari pantoto karto raharjo. Ono tembung panjang wis ngarani dawa punjung arani dhuwur. Upama ta tinengkala sepira dawane kraton duwe sepira dhuwur negari. Ora liya kejebung dawa puncarane dhuwur bawane. Dawa dadane dhuwur kapekatan. Pasir pamir pasir wis ngarani samudra kira kerdine gunung. Yen katon rumasang ngrekiti kudu mekraken pagungan ngananaken loro. Ngiringaken benawi ngayunaken bandara nagara. Senajan to akeh sipeng jawata ingkang sinungguh marang Pertiwi. Kasungan dening akasa kapiting samudra loyo. Rupakaning projo datar wetrike kondo marang kraton Ngamarta. Akeh para kawula sami sungkem manggon laras. Ing ajeng wis katar itu negara ketingal lagi kami tembuka terus kang sawet nandur dadi. Mapan siti ketemu pangan lari opo kang ditepaken bisa tuwi curi-curi sangka kapriglane para kamodal jejak perang siti sewu bangsa nyapung tani bisa dibulat di kurasan dan kelawan pangan ngutus najan kamodal malin pantes sinebataken sangka ning projo kabukti akeh para kawula panca negari kang sami atlak min anu kemanyundulan ing para sudagar layar para nang kuduri teman kolak nyabatan wetan kedati sawene kita sanggup mengking monto projo nanti bisa sabung dedagangan marang para kawula monto negari nyuwun sepuritan monto sami kula ing margi pakonan lurus-lurus tadi ilining darto jolontoro datang menten kendati kaprabban wong parang daya panas ring projo ketinggal kira tata didi tentrem ing sangira tepi marang kewajiban paripangaton truk para kawula kang sami mapan wonten batin guru ngamarta awis pakeng kuro kawulungan diterpatung jejel nyel-nyelan nyewo sepuluh datang wonten ingin nandang kating kerangan kusang kuro meratan dari kalamun pagung dan aning ratu bisa paring pinturungan marang kuro kawulungan ketemper panguripan saing kuro bisa mulia temah jati jati temahan mulia tokak kondo poro kawulo kang remen mini projo kaya mengkutowo maison kambang layang kudo lan mindo sakmin dalan tetan pun tingkang di utangan kudu ya ulo ikan dinandang menawarino sakmin toko belar dateng panglan yang lagu wangso wonton papan yang katon gitu suwang-suwangan
sawising durjane dinggaken dhateng panampa pitaket pakmara karaharja. Awit para kawula remengkung dhateng menyang pasulayan bebasan antuk runtut rumpun ngangkat tata tamen romaning rupa. Negoro Ngamarta rikala semanten kraton iki satunggal satu mati jalan momor kembali manumak burung kraton jungkel kapisahan lan kami guru telak kuning mikro kraton ini ala kuning berat mangin beresan gantungan gerungangan gomangtung pelaku yuka prabuan warang kipang wasan itu Hakim Pulau Jumah Rujuk Pulau Nabi Maharat Jika sambil sungkem tanpa selalu tidak bagi Ponto Poro Sabunan Turmar Songat Raken Di Tangeran Peni Peni Rojo Peni Guru Bakal Gudat Tumraping Toto Gelar Ngat Raken Bisu Sebagai Batoyek Di Kalamuto Kayu Marang Dasar Puyangi Kalpaman Martoraku ingin ngambungkan bila pol Marto lego tujuh lilo yang siro remen paling keganjar marang pol Pablo basan paring sandan yang keperawatan paring pangan yang ingin karuin paring ujung yang kepanasan paring payung yang ingin paling tetepin polong langku kalbio Marang darmani kesumur besimat wijilingan dulu topo dasar kumrat dan turat kupan jalmaning sang diwan darmo joko katari todo sona maning ratu kebun dos bilangan sepuluh topo wakili kekas menang dirita pulung agung ngamar todo dulu prabu punto dimu Iyo Prabu Darmo Kesumo Iyo Sang Yudhistira Iyo Tondo Dwi Jokongko Kus kepar ngerasuk ke Prabu Negawo Ngering Gampar Kentono Lemek Kasur Prabu Prabu Dhani Kagum Tirto Jepat Pakris Nalan Gondo Widjo Kati Pingsam Dono Kato Magambar Kuping Bagara Jambu Mengerakan Marang Purabi Bedaya Sri Bimad Jadi Pekitan Joko Kaloro-Roro Ingin sambil ngambil putur banyak jalan sahur dari warga wali kolar badak kendi pertolong Di marang toto belari pasi banjung ingin datang belakbar kembali alun-alun kalau untuk patung gerutu mantuk puluh pasi banjung berbus waktu puluh kamu iwa semudu sirup purwa di puluh datar menerikan semua mulu ibal betonu upomoto kami arah soal mempanti klasikir gondok ini pintu Sekarang ini maling kulit kulit pintu pentono Koyo juga koko ingang di kantung pentono Selat dan tuan kek purwak di pulau kang ujubo terpas watak Datan winter kan sami ngabian toro Jepu poro padang mitro kaudu Inang kepala ngungking Pengkeran dalmi karsimu Ingin rali kembar kemanian Sabyo sawu jajar bukiru talu Inang kekasih Amban Nakulotin raden istimu
bagusi podo agem-ageman ing datan sisih. Nganti akeh para ratu padha lebur nang tampu samyametan. Pundi kang merdo, pundi kang udo. Ingkang kepar ngabdian para wonten kersa dalmi kang rayi satru madukara. Pamadyaning Pandhawa Raden Dalangka. Raden Arjuna ya walikiti Pandhu putra satriya kang wis kondang bagus warnane budaya dasar ing negotine pusanan pantes nalika daging para satriya kidunaning para wanita lan sadan to ing kursi patung kita merta putra tau kabeh dadi jatining jiwa pramila kanthi kondang Raden Dalangka lan di suatu Raden Tanah Joyo direngkan di Jeropo Noto Durawati Prabu Sri Bhatara Kresna Iyo Prabu Ali Murti Sosro Sukuno Iyo Prabu Patmono Boyo Sanggalar Bulu ora mesti guru kenyung antara wis keparang gak jajar untuk tinggil dan koto mampan kuno ratu panung suari iwan betor wis pantas binar yuk memancing kuno ratu pangayu mani jajan yuk suwi polo kandang pandu Durawati lega jajar malingin rayi satriya jadi pati Raden Arya Werkudara ya iku benteng ing Praja Kamarta ya katon dosa karo pintu prapoto pangkritan katon angkut kagemaning gelumang para wibawa angkut dititik karo katon anjuran rawis tumpang saka gudhek kursi bar jojo gereng-gereng bisa metano bumi suaranya ingang kita yang gula-gula bisa kokan jenjai kukupuan sonoko dengan sanyatan ibu sedhati lima sekolah gadisi gajah sino tanpa
menurut sinapku. Anda bisa kendak titik puluh sukojo ini untuk masing panjang. Urging pasuhan mulik gabat dan inter. Ratul ngurus waliru. Anda sepingin puluh binata suri. Memet haluni. Menurut jumpan mulik titik puluh itu pasu. Thank you.
kaliwatan. Sono naliko renggeng manik nuroto kadang berdua ingkang nembi lenggah kulon wungis toakan dawuh timbalan dalem koko prabu ingkang rayi ngaturaken pangabekti rawuh paduka koko prabu Ndurwati Dimas Danang Jaya tak tompo yayi ngaturake sungkem marang kadang berdua kulon wuning ih koko prabu ingkang rayi ngaturaken pangabekti koko prabu senajan ingkang rayi semanten ugi ngaturaken pangabekti koko prabu Dimas kembar banget panarimanipun kakang yayi sungkem marang kadang werdo Kresna kakangku padha slamet rawuhmu ana negara Ngamarta
iya dibas Werkudara tak trimo kaya ora siji apa pratanipun kakang. Jelideng kakang kuwi. Kejawi saking menika apa Prabu. Sanget pangajeng-ajeng kula sakadang rawuhipun Koko Prabu kados ngentosi kambangi watu item silming pawu gabus. Menapa ingkang amurwani randhating lumaksana Koko Prabu dan mboten rawuh wonten Indra Prasta. Sadèrèngipun nyanyi ingkang raka nyuwun bumi samudra pangsam ingkang langkung ageng. Istri manah mboten semedya bali lho. Menapa ing dados kersanipun para kadang. Tentunipun senajan ingkang raka mboten suka uninga dhumateng nyanyi sampun prisa. Mboten kita namung sak megaring payung ingkang raka nyepeng pangwaos wonten ing praja Durwati. Tentunipun badhe tegak wonten ing Indra Prasta pas raka tentrem dhateng kang raka Kanjeng Ratu pun para kadang sentana. Sasampunipun cekap ingkang raka pas raka tentrem tinggal inggal tegak wonten ing praja Ngamarta. Ingkang nderekaken ingkang rayi kadang kula Dimas Setyaki. Kula nuwun inggih. Pasak wangsulipun wonten paring pangandika kados pundi sanget mawantu-wantu Yai Prabu sakadang. Kepingin pepanggihan kalian ingkang raka kados benih kulawan adat nyedados kersanipun nyanyi. Ndados pamrisanipun Koko Prabu. Destanipun sedaya para kadang sampun sak rembat. Sampun gumolong ing tekad badhe mulyakaken pertanden diri sabwargo. Nanging dados kawentingan pertanden dipun mulyakaken enjing sonten risak. Dipun dandosi sonten enjing sampun lebur papan tanpa dadi. Andadosaken kewaran raos sing manah kuro. Sak kadang sedaya menapa pancen kirang priatos, menapa pancen para sesepuh boten kersa dipun mulyakaken. Menapa ateges para kadang menika nampi dedukanipun para luringe semari wonten pertanding. Koko Prabu, mugi kaparing ana pepadang ruwet rentenging manah kula sak kadang ngamarta kadang kula werda Koko Prabu. Leng-leng rambyan ingkang sasongko. Liriwan condro katawangan tumuhing tias katuritan tolimut kapiatan ing rutin. Kekungi yuang bisito ing anono kang budi ora ras kadang kula Yai Prabu kula nuwun wonten paring dawuh Koko Prabu srananipun pertanden dipun mulyakaken saged enggal kaleksanan menika mboten gampil sepisan para pusaka-pusaka Ngamarta sampun ngantos ginggang saking pesareanipun mbok menawi wonten salah setunggaling pusaka ingkang kendran saking praja Ngamarta kados mboten wonten Koko Prabu. Mboten ngemungaken pusaka Wesiaji. Senajan para sesepuh menapa sampun dipun caosi prisa lan dipun suwuni pamit anggenipun badhe mulyakaken pertanding. Sedaya para sesepuh Ngamarta sampun ayugiyani menapa ing dados niat kula sakadan. Ingkang pungkasan pusaka ingkang minangka dados pemomongipun para kadang kula Ngamarta
menapa wonten pisuwanan Praja Ngamarta menapa mboten? Kaki Semar Badranaya, Cai Prabu. Menawi Kakang Semar pancen mboten sibo caos sampun wonten sak lebetipun Sabtu Senin Sabtu Kamis. Lha yen pancen Kaki Semar menika dereng wonten pisuwanan, panginten kula menika ingkang purwani gagalipun para kadang badhe mulyaken. Pertandhen nggih sarangan jalaran. Ingkang semare wonten pertandhen menika sedaya mung-munganipun Kaki Semar Badranaya. Inggih. Nek pakon urusan Semar ojo karo mbarep kakangku. Pakono karo jelam prongadiku iki. Iki sing wasani Kaki Semar apa sebabe Semar kok ora tau sibo caos. Janoko kula Koko Prabu. Kakang Semar ana ngendi? Iye panjen sampun dangu mboten nate sowan wonten ning Madukara. Apa nampa duka saka Yayi? Enget kula pan mboten nate kaparingan deduka. Langkung-langkung kalian sedaya para garwa Madukara kados mboten wonten kalepatanipun. Keparingan mundhak tuwun ngersa dalem Koko Prabu. Mboten perlu ngawontenaken parang cucuan. Yen pancen menika ing minangka srana, anggenipun badhe mulyaken pertanding. Mboten wonten apunipun. Lajeng kula aturi utusan para kadang ingkang perlu nimbali dumateng Kaki Semar Badranaya. Menapa Kang Janaka menapa ingkang rayi bumi Rotalu? Wis prayoga nggugu karo ragil atiku. Yen pancen Semar kuwi sing marakake bisa dileksanani. Mungkin bangun pertandingan kiri sarangan ora ana alane Semar ditimbali. Pancen ponokawan kecok sering-sering ngewuhake yen do ditimbali terkadang ora mangkat, nanging yen ora ana timbalan terkadang cok do menyang dewi-dewi. Kaya ngono kuwi watake para ponokawan Dimas Werkudara iki. Nyanyi Prabu, kula nuwun wonten paring dawuh, kula aturi ndangu dhateng Dimas. Amrih Dimas Janaka saged lumawat ing karang kaburutan ing perlu nimbali Kaki Semar. Arjuna, kula nuwun wonten paring dawuh. Gandheng Koko Prabu wis ngendika kaya mengkono. Ora ana alane Dimas ingsun parangake lengser sangka pasuwanan. Semar timbalono, kula nuwun ngestuaken timbalan dalem. Rokolo kang tuminal tampu prangkang samyo medali lir dadit wileting ngegondo dan yang kung manguntang sangat timi jelak sinyo metaliwus tangye tepo mangkono kutapo Raden Janaka dereng ngantos lengser sangka ing palenggan arsa nimbali Kaki Semar Badranaya. Senajan tuwa ngagung kekalih Buya kerso medali sabdo sak lebetipun tripandurat. Triwilangan tripandurat pengendikan ikang kelimat datang kau daing lati kesaru gegering jobo biak ngartang keping. Kutapo ingin manding kuntri projo ngamartora kaya utusan songkoing padukuan karang kaburutan. Ingang miak pasiban ngadepun tengah jantora kaya putro karang kaburutan kilurah kantong bolong. Janto sipati mumpono kawan ora ninggal marang kasusilan rupepe tandalir soto manggi kromo. Thank you.
cekaping prawandawa tumandu sagyun mangarsa tanono kang kuti ora Arjuna kula Koko Prabu pancen sing jenengi pono kawan kura kena dirasani temenanan durungan titi majano koleng sersong kepaswangan pamit marang poro kadang sepuh iki petruk muwis tekan kene dengaren petruk kok nganggu jas barang mongko adati ora tau kok dengaren temen besus kaya dini wis jinarak bakal ngadep onong kraton Petro sakwise prayoga kang dadi biswan sira padha Basuki ai nun nun Lulun katampi mawi tangan kekali pengendiko dalam kanjeng sinuning rumentah jateng ngabdi dasar guru nampi pangitu dalam kades mboten kirang itu dalam nopo kejawi saking niko keparang atau akan pabutim kunjuk wonten ganda podo hei nonri iyo ing suntrimo Petro kok dengaren temen genep wicaramu ih dong pepak sing momong Petruk padha besuki. I pangetanipun sinuwun Gorowati kados manggi widodo. Sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya tak trimo Petruk. Mpun wau napa lenggah teng mriki. Iya sakuntara. Wis kok karang kabulutan nggih. Nggonmu mangkat kira-kira ya apa? Mpun wingi. Lah kok agi tekan kene? Mampir-mampir kok kula. Nyimurkaken sanak sederek kula menika wonten mriki langkung kathah ngaten senajan kula rencangi nglarang-nglarai kepeksa kula lampahi iya kesupen dereng diparingi yatra kali kiai kula ngantos kula rencangi nglarang-nglarani aku kok dengare temen nganggo klambi jas lah blangkonmu nek iki ya kula lempit kowe padha besuki Petro iki pangetanipun Ndara Janaka kados mboten kirang setunggal mlaku Petro padha basuki Petro padha basuki pangetanipun Ndara kembar kados wilujeng Petro wilujeng oke bakek wis muni wilujeng taung piyai semene kae kaya gemati kabeh bakeke kabeh ning yo tanpa ngulungi kabeh. Dadi anu ki sak bagian ki nyelawe-nyelawe ngono. Suwe-suwe mlumpuk kok ya ora. Tangane piyayi gedhe ki yo nek karo dhuwit yo ronda. Kaya tadi pengarep ngono yo menang-menange kan. Sakwise prayoga kang dadi piswan sira ngarsaning sun parang kang dadi darunaning piswan sira mara ta enggal matur apa diutus marang wong atuwamu apa pancen mung karepmu dewi dri sakdiri pun matur kata-kata mbok le wonten lepat piswan kula utawi tumpang suh atur kula nyuwun pangapunten ing langkung ageng iya ora dadi apa Petro utawi sinuwun Gorowati semanten ugi sampun ngantos kiranging pamengku dene kula tiyang alit mengkeraken panjenengan iya wis ora dadi apa ning dadi anu ki lemu lungguh ki mbok yo rada mendak setitik dadi ora nutupi aku
kucir mungkin pas melipat. Nah, ini kan ngubah nyolok melipat pura, iya. Ngetan ini lah kalau sewan ini kelebet lepat. Luput peto, amrih betul lepat, carani pun terus budi. Penjeningan sing kudu iso ndandani. Iki di membureke. Niki, luk kabeh iki langge. Nyur dodo iki rada manglung, jangkane rada maju setitik. Ngene. Nah, ngene iki jenenge ponokawan sowan tur netepi marang kewajibaning ponokawan ngajeni karo para bendoro. Nah, iki jenenge ponokawan sowan. Yayi bisa prisa aku ya prisa yayi. Niki mboten sowan iki ndrum niki. Anak lek kula sowan rada genep setengah jam ngoten rak ya. Ula-ula sing tobat. Ula-ula iki, niki sing tenggeger niki rak ula-ula. Wis singgal matur Petruk. Matur sing kanthi setiti, surti ngati-ati. Nggih. Aja nganti luput. Nggih, tekate luput mangke baleni malih ya kena. Sowan kula wangsa dalem menika ing sepisan ngaturaken sembapa abekti kula tumrap dhateng pinandhal mingesin nuwun dhumateng sedaya para keluarga. Ngamarta para sesepuh mboten mandang kakung, putri, mudo, werda. Iya. Sepisan kaping kalih mboten saking niat kula piyambak nggih kelebet dapur kengkenanipun Kyai Semar. Dutus bapakmu nggih supados ngaturaken pangabekti wonten ngarsa penyang daya. Iya tak trimo Petruk. Kaping tiganipun pun kengken kang gareng tuwin Bagong sak rombongan supados nyuwunaken pangapunten nyuwun kintunan tumbasan soto. Aku sing ora-ora. Kula kinten yen kudu dijelke tak ijelne. Ingin pungkasanipun gandeng wedal menika Yani Semar menika badhe kagungan kersa mbangun tayangan menika mbok menawi tanpa wonten rubeda menapa-menapa panjenenganipun Kanjeng Sinuwun tuwin sedaya para kadang mitra waruju dipunaturi rawuh dateng rompokipun Kyai Semar. Lah ingkang bakal dibangun kuwi kayangan ngendi? Kok mboten ngertos kula. Upami kayangan Suralaya kok mboten tahu hubungan karo dewa. Upami ajeng bangun griyane Kyai Semar kok angger oleh boto didol oleh boto didol. Pengriku niku lek kula gumun niku. Nanging nyatanipun Kyai Semar ngendika ngaten, "Petruk, bendaramu atur ana rawuh mrene kabeh. Lan supaya ngasta pusaka ngamarta wujude telu. Siji, pusaka Jamus Kalimasada, loro tumbak para welang, telu payung tunggul naga." Dene isine Jamus Kalimasada kuwi ngetokake bendaramu limo kuwi pancen sijining piyayi sing jujur. Netepi marang watak-watake Jamus Kalimasada piwulanging Jamus Kalimasada marang para manungsa. Tumbak para welang kuwi minangka kanggo tulodo landhepe para bendaramu. Payung tunggul naga kuwi pasemone gandeng bendaramu kuwi priyagung dadi pangayomaning para kawula. Mula isine kabeh para kadondaramu limo cacahe aturna tindak mrene. Saiki ngaten. Dene kula ing atasipun tiyang alit mawantun boyong tiyang sakadang kanthi dadakan mboten perlu kuatos kabiyaya mergi cekap panjenengan.